maju lho Bu. Gak wani kena apa? Dalam atek ndangak, yo nggawa kursi jendrek-jendrek ngono. Catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa berkelaran ning bebek asmara. Satu tembang salam pambuka kagem sedaya warga Bokerto sampun katuran wonten gubuk asmara. Nah niki ngaturaken sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ora krungu mulane andek maju ben krungu. Iki mbok kan nggih sapa? Nggih niki matur suwun kagem warga Desa Bokerto nggih Bu. Acaranipun sedekah bumi leres. Niki didongake kagem masyarakat Bokerto, muga-muga masyarakatnya tambah maju, rezekine melimpah, amin Allahumma. Aku iki ngrasakno warga Bokerto kene ya rada susah, mergane sing ndelok wong wedok tok. Kena apa? Nek wong wedok iku mesti mboe man nyawer. Nggih napa nggih? Lah iya, mesti mboe man alenggo tuku brambang. Lah nggih. Bapake ra duwe sanggup. Lah wong mlebu ning mboke kabeh, anane dhuwit wedok kabeh. Lah iya. Niki kagem warga masyarakat Bokerto nek badhe ngersake lagu monggo nggih Bu. Gratis sesuk wis gak ana. Apa urunan nek mentala ya ora nyawer. Ngono, iki 2000 apa urunan 2000 lah iso. Nggo nyawer. Nggih niki sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara Ketepak Gilar Tribudaya ingkang mijelasaken rata tempuran Blora unit angka kalih Bu nggih. Ingkang dipun pangarsani Bapak Trimo Raharjo. Ledeke ayu-ayu Bu tur murah, murah meriah pokoke. 2 juta tekan kene. Lah, iku wis serah. Iki derek ngramekaken kagem Desa Bokerto tak kersake lagu wonten Ketaman Asmara Mas. Salam pambuka. Mbak-mbak sing ayu-ayu ki nek badhe ngersake lagu monggo ki bapake sing samping panggung monggo lho Pak. Dah sibuk dhewe. Monggo Mas. Katuran wonten Ketaman Asmara. Andek maju lagu Bu kene lho. Ndang-ndang ala kene le. Mbak sing belakang kok andek maju rene lak ya iso iki kosong iki diseni. Sumangga Kang Mas. Iki didukung bareng LST Audio juga. Syutingnya apa Mas? Syutingnya apa? Media Tama. Aku iki nek nang dhuwur rada KPK, Bu. Streaming Mas. Streaming. Yo, bareng Gila Tribudaya. Wonten satu tembang Ketaman Asmara. Kalem-kalem nggih, Bu. Saben wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu.
sik Mas. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara prasa satra bisa lali esok awan bengi dan sabdo ati bareng kilat di budaya tetap jaya saklamia jika LSD Audio Media Tama Production. Ayo Mbak goyang, jangan dhuwur sumur kae lho. Ayo. Saben wayah lingser wengi mripat iki ora bisa turu. Tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi pepujanku. Bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa. Nyatane ora kuwong ngrasane atiku sanesaya nelongso. Kok kerta digoyang? Iya. Wis tak lali-lali malah sansaya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku mendem ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara prasa satra bisa lali esok awan bengi dan sabdo ati. Sing njaluk sapa? Lho, iki ora ngono njaluk lagu suratan kowe ape ninggal peling ta piye? Aduh. Nggih, niki sampun katuran wonten pembukaan ke Taman Asmara. Oga aku iki mang nyamang sing kene ketok diskusi apa nyanyi ning dhuwur iya ta ora? Nggih, badhe ngersake lagu napa badhe nyekar piyambak? Ketok sing lungguh ning sumur iki mang lho. Badhe nyekar piyambak, Mbak. Ayo kene gak apa-apa. Neng yo DPC lho ya. Hah? Nggih, niki dewa wonten pamundutan suratan. Nyanyi dhewe engko sik ya, aku tak ngetokno artis-artisku sing ayu-ayu sik. Barengan aku ada Yomi Ramadhani. Ayo ke lagune anak-anak, wong ancen yo iki anak-anak. Sapa sing anak-anak, Mbak? Lah kowe no. Anak apa? Anak celeng. Ora ngono, ana penyanyi angkat mang senden, pilar-pilare ngasih doyong iku lho.
Terang ngono masange. Sayang, Nggih, Mbak. kowe teh saiki tok cilik Mbak aja ngono. Prai rong sasi ndak mikir Bang Mekar. Teh mriki nggih wonten Mekar, Bu. Wonten. Ayo nyanyi apa? Nyanyi apa? Apa awakmu nawani ibu-ibu kene sing ngersake lagu napa? Kowe iki aja ngowang-ngowang ngene ana penyanyi ngowang-ngowang. Tak aturi tombok kangen ya, Mbak. Mikir Iya. utang tenan. Sesuk wayahe bayar kok, Mbak. Dek ini wis tak penggak. Monggo Mas, wonten tombok kangen. Kangen karo sapa? Kangen wong kene, Mbak. Kangen wong kene. Heeh. Tapi wong kene ora kangen kowe. Ketoke koyo gedeng mbek aku ae, Mbak. Lah salahe wong ndek iki main yo ora rene. Ning endi kowe? Mbak. Lah ya malah tepeng sang ning endi ya kowe ngene. Ada tombol kangen. Spesial kagem masyarakat Purwokerto. Digoyang yo. Eh. Yo. Mas, opo Ayo, wis Parbe. lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Ra tau ketemu, wis sak mestine lali aku. Mas, mumpung saiki ketemu, jogetan tetembangan karo aku. Dadi yo tombo kangenku kangenmu, bali eling nalika iku. Sepi rasane yen dolan ucul dhewe, wangut terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame, guyub rukun eling kancane. Rungokno Mbak, rungokno. Piye. Mas gelang anteng ali-ali, sadule kanggo tombo kangen iki. Prasasat mimpi durung bisa tangi, rasa kangen Ngapura lho. wis iso mari. Kira-kira Eh. Mas, apa wis lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu, wis sak mestine lali aku. Mas, mumpung saiki ketemu, jogetan Iki panten serta orang ngisor kene ya. Nyabrol. dadi yo tombo kangenku kangenmu,
bisa mari. Maju sayang. Ora Ayo, salah Mbak. panas. Along ngene timbang maton. Luwung ngene ya, Mbak. LSD Audio Media Tama Production. Iya. Mas apa wis lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ora tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu, Iya. jogetan tetep tangan karo aku. Radio tombo kangenku bali eling nalika iku. Sepi rasane yen dolan rame-rame, langut terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame, nyoprukon eling kancane. Elek terus ayo. Mas elang ate ali-ali, satule kanggo tombo kangen iki. Rasa satimpi durung butuh tangi, rasa kangen wis bisa mari. Rasa sakipi durung butuh tangi, rasa kangen wis bisa mari. Nggih matur suwun ya Mi, satu tembang wonten tombo kangen. Bu, niki sing ajeng mboten ngersake lagu, Bu. Dalam sesideman, sesidemenan. Niki Bapak saya mriki ngersake lagu napa mboten, Pak? Ora Pak, nek tak kok nyawer ada terus mbok tutupi to piyem. Iki mau ana pamundutan suratan nggih. Nyanyi dhewe. Sing nyuwun sapa? Orang belakang, orang dalam, sing nyuwun orang dalam. Ayo Mas, kayak suratan sik, Mas. Nada lanang. 1,5 juta nyawer iki mang kok. Sing njaluk wong dalam. Heeh niki matur suwun kangge masyarakat Bokerto sampun ngersakaken Gilatri Budaya nggih Bu. Mbok pilih badhe nanggap saged hubungi nomor di bawah ini sampun tertera nggih. Nanggap lho, Mak. Sesuk nanggepne lho. Mau nanggep enak ndelok ya. Sumangga Kang Mas. Mbak, bariki nyanyi ya. Sampean bariki nyanyi ya. Bareng Gilatri Budaya LSD Audio juga Media Tama Production. Panas-panas lah ya Bu. Ya karo kipas-kipas karo ngemi barang ah.
Ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah kau nikmati, tak pernah kau sesali. Bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasihku, Asik yo. hari-hari berlalu bagai dalam mimpi. Seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan. Ayo bosku. Yo. Mengapa daku terlahir ke dunia ini? Yo ora tau main tek Noah. Beban duka dan derita pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Ini aku sadari, semua itu suratan darinya. Bariki. Tabahkan hatimu kasih. Tabahkan hatimu sayang. Lagi. Tiada guna kau sesali, Walah. tiada guna Waduh. kau. Waduh. Semua itu suratan darinya. Oh. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi. Seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Ini aku sadari, semua itu kuasa yang esa. Tabahkan hatimu kasih, tabahkan hatimu sayang. Tiada guna kau sesali, tiada guna kau sesali. Semua itu suratan darinya cantik. Iya. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi. Seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, Kayak ucek-ucek yang ini. ada hanya gelap. Suratan darinya. Ini mengapa daku terlahir di dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali,
Ceplosen. Suarane bosku Jan. Niki mbak sing ajeng ndek wau ngersake sisi deman, mbak sing lungguh ning sumur mang sios nyekar, Bu. Gentene ya. Ma, nyawer-nyawer lah Dede. Wes bar. Wes bar ora aku sembuh sawer kok. Bareng anak-anakku yang cantik-cantik, bareng artisnya Gila Tribedoya, bareng Susi Malaka. Jipana penyanyi ke Jawa Timur, Bu. Waduh. Jaluk sing arek. Jaluk sing arek, ora gelem nyawer lho. Ayo sayang, diaturi koleksi apa? Menurut pemundhutan Ibu Sisi Deman. Sisi Deman ngagem gamelan apa arjen, Bu? Ngagem arjen. Oke, bisa diatur, bisa diatur. Dikasih singkong keju nggih, Mbak. Singkong keju, satu tembang pop ya. Ada singkong keju. Mumpung wis panas iki. Sepatumu dari Paris iku. Pacarmu Rambois ngono. Suwe-suwe bek kene, suwe bek. Kau bilang cinta padaku, aku pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Waduh ya. Kau bilang demi Lho iki pemandu are, pemandu senam kok. semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Oi, oi, oi. Aku suka singkong, kau suka keju. Oi, oi. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Gila Tribudaya LST Audio Media Tanah. Kamu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura.
parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Oi, oi, oi. Aku suka singkong, kau suka keju. Oi, oi, oi. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Terima kasih Susi. Kowe gak usah kesel-kesel. Nop. Anak pemandu nih. Anak pemandu iki lho. Adan. Niki adan riyen nggih, Bu. Menghormati. Rakyat nang nopi yo Katolik. Sudah, Lek. Tarik, Lek.
Ayo. Barisan. Ya, aku kembali masak apa panasnya rada ya Bu, panas sore ya Bu. Bot-bote kepengen delok ketoprak gilar tribudaya nduk, sing ladeke ayu-ayu. Niki memenuhi pamundutane buke. Dintene ngasih panasan-panasan ngono. Aku ya dulang pental, Mak. Aku yang kepengen pental. Cek. Wonten. Lho tukang soteng ya apa nyanyi? Wonten sesideman duwe Mas. Luwih becik dipateni molone ngono lho maksude iku. Loh. Satu tambah ngoten sesideman kagem ibuke. Luwih becik paten timbang bepisahan. Ringet dia kang selestio. Putra liwat kincanging alismu kula sahanganen rasaning atiku senadyan wis serius aku isih mampu ngladeni salahmu. Monggo kowe pecah gunung, senadyan pecah gunung, kadukuhan rimpung. Jiwa ragatku kagurung, kahormatan manprung, rubuh ngarepin urip ana kutha gedhe gawe tak tukoke mama saya isine gawe apa-apa wae senadyan sesideman mesti kasempatan. Barang gila tribudaya nyampur sari. Timbang bepisahan, ringet dia kang selestio.
Ampun nggih, Bu. Tenan iki. Kosongan iki. Digoyang bareng Gilar Tribulai lagi bareng anakku ada sepagi. Ratna Dewi Sari. Ayo rasa sepot wes sudah sore ya, nggak usah sepot. Kayak apa neng dimi kan kene? Bocah nak kakak duit yang ngene iki ya, bingung. Mikir ngasek lali. Orang kakean duit, kakean mangan aku. Kakean mangan. Ayo sayang kita diaturi. Dia aturi 20.000. Kalau wetan karo sapa? Karo bojone sapa? Bojone dhewe. Mas aku gak sido. Mas Amus, bojone sapa, Mbak? Mas aku ya bojone dhewe. Ya wis nek ngono kok iso. Ini ada pamundutan kalah weton. Mari aku nek ora rodok mateng sithik ngono ku lali ya. Seneng aneme njaluk sing mateng-mateng. Penak sing mateng ya. Alah ya ora ya penak sing ije mentah ngono ku. Kalah weton bareng Dewi si milikiti. Kagem Ibu sinten yo mau nggih. Bu Suci Uci ngono apa kae? Bu ngono apa kae? Jaluk apa lek? Mbah. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, hati wis nyaman rasito bebojoan. Iki lagu apa kisahku? Satuanku telu, Spesial buat Ibu satuanmu wolu, cari wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tua ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tarasake. Ngopo dhewe mbiyen kepadha, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora gathong. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat hati. penyanyi kok delek. Aku seneng sing ndelek ya. Aja delek cakate nyamong kok. Satuanku telu, satuanmu wolu, cari wong tuamu diitung ra ketemu. Sanggane wong tua ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tarasake. Apa awak dhewe mbiyen kepadha, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, nanging wong tuamu
tanduk malih. Pun kancane dijak urunan ah. Ben tanduk. Jam piro iki? Jam 3:15. Oh, iki los ngantek jam 6 iki engko. Bu, badhe ngersake lagu malih napa mboten? Ibu sing ngajeng. Bapake napa, Pak? Sumi-sumi. Sumi-sumi. Badhe nyekar piyambak, Pak. Sumi-sumi, Pak. Lho keku yo nyawir dhewe ah, iki ada apa melok kancane ra gelem urun. Ayang-ayangan ta apa? Lah, iku lomba sing biru, Mbah. Lah, ngene ya aku seneng. Dalam 10:08 ambek gubuk asmara ditayubke. Heeh. Lah dak ngene ya, Mas. Aja numpang, aja melok urun. Lah ngene nyawir dhewe. Iya sumi-sumi. Aku iki ngadepi wong dabek-dabek iki, Mas. Apa iki, Mang? Sumi-sumi, ayang-ayang, tambal ban karongan. Bapake lho 10:08 ambek gubuk asmara. Nyanyi dhewe. Mbak, nyekar piye, Mbak? Ayo Mas, dikai ayang-ayang. Duwite karo sapa? Dhewean. Cik. Nggih, badan iki tayub. Tenang, Bos. Santai, Bos. Tenang. Oke? Yo, barang gila tribun yang ada ayang-ayang satu tembang terbaru. Aku kowe lapo katresnan Nasyan aku bisa nompo bakal kacoyko dan burung bisa karo kuwasa Binar Tribudaya arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nompo bakal tak joko yen turun dipisah kang moho kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas musti kandeng ati dong aku siji tresno iki ambadi aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampu tresno datar kendata saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasungatan yen to aku sliramu isih nyawiji Bilar Tribudaya Tetep jaya sak lami yo. LST Audio
ngendika tresna iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya Ayo. ra bisa nampa bakal tak jaga yen turun dipisah kang maha kuwasa Mas kowe sing tak sayang ralila Ayo lima semusti kaneng hati dongaku siji tresno iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggem kula lampu tresno dateng kendatan saking jaba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung dipisah kang maha kuwasa wey yo ha ha Mas kowe sing kau sayang ralila aku kutuke Dimas mesti kaneng hati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggem kula lampu tresno padane kendatan saking jaba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggem kula lampu tresno dateng kendhat saking jaba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Aja tukaran lah ngonoku kok iso. Sesuk briefing nah bener ora tukaran. Terima kasih Cantika. Wah, suaranya bagus sekali ya. Wes bar iki mang isara pamundutan kok wes bar. Apa iki mau? Tambal ban. Sumi-sumi, yo mi sumi kok iso. Tambal ban terus sumi-sumi karonan 10.8 gubuk asmara dadi siji Mas ya. Tambal ban barengan aku sapa iki tambal ban. Cahaya satu iki taturi sak rep.
Tak ganti tambal ban, melok tambal ban. Wis. Ya wis, tambal ban tak Mas. Ayo ya. Nendi? Iya iya. Bocah sama gede nang gara. Iya ra ketok. Tambal ban. Gusti, Gusti. Mentolo ya. Lah iya. Karo peran Indoro putrine ya, Nduk. Aku iki tukang tambal ban, Tambal ban uripe sadalan-dalan. dalan-dalan Duit sing halal, sing halal. utang cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, ban pecah maneh. Isuk-isuk rezekine tambah ngumpul. Tambah ngumpul.
sampun katuran tambal ban matur suwun. Cek semanten anggen kula atur panglipur mbok bilih wonten klenta-klenta anggen kula atur lelipur. Kula nyuwun agung ing pangangsami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Dara. Ya mas Prataruno pangga